Taksih makarya sarangan Agil Manunggal Todanan Duklik kadukung audio system X1 Professional Audio dokumentasi pementasan Bi Mustika Production ugi ing wedal dalu mriku dipun streaming langsung kalian Blora TV. Tak santen nanging kuku medusa apa penak tak baca nanging wedi penjara nanging yen tak jarake wae saya remuk
edan wae kodong lilingi desa lakon iki sradyan apa tak sombong kowe ikhlas ke tresnaku gandeng karo wong liya tak akoni aku iki wong lanang tanpa bondo senadyan bapak kang ganteng aku koyo Arjuna apa penak edan wae kodok lilingi desa saka